Info dadike dalan teko Bumiayu ngalor lumur timong ngalor kae sing tak omongne dalan alternatif dhek iki tembuse iki mak ya tembuse kene iki wah kene dalane janses tenan pisan mak ya janses lah tembuse ya kene iki pertigaan desa Kedung Wungu mak ya Kedung Wungu Binangun Blitar lah kene iki kono lek wetan arah ngembul mak ya lah kene iki SD etane SD iki Balai Desa Kedung Wungu lho mak lah teko kene iki ambil arah ngiri mak ya lek ning arah Silopuro ning arah Wlingi wah jan kene iki dalane jan wis ses tenan mak ya jan cor beton A1 jan wis padha arep tol iki ngetan santek teko ngembul kono dalane wis ngene iki jan lek dalan ngene iki kira-kira 10 tahun wis ra dandan lah bar ngulon didik kan terus ngalor iki mak ya lek teko kene dalane wis penak kabeh mak ya teko Wlingi teko Silopuro Talun wis enak kabeh lah Panggurejo kuwi meng lek liwat etan ya adoh etane berarti ya liwat Binangun ya adoh lek liwat kulon ku liwat Lodaya liwat Jenglong ku iso liwat anu kuwi lho Bendungan Wlingi Raya kuwi ya adoh jane sing paling cedhek teko Panggurejo lek ning Talun ning Wlingi kuwi jane panggal liwat kene iki mak ya sing paling cedhek lan dalan alternatif iki sing angel asline mek goreng daerah njuru lho mak ya daerah kuburan ya kurang luwih dawane 500 ning 700 meter lah kene iki ngarep kuwi jembatan mak ya jembatan Kali Berantas lah jembatan ngarep iki jenenge jembatan Selowungu ngono lho mak lah nyapa dijenengne jembatan Selowungu Selowungu iki singkatane Selopuro Kedung Wungu ngono lho lah kuwi jan wis mening pokoke lek tekone jan jas tenan suwun mak wis ndelok videoku sampe entek aja lali di subscribe sing susah subscribe sing urung follow ya di follow sing urung pitet jempole ya dibentet aja lali kuwi keranjang bione dibuka dituku barange wes jan marem tenan wis ngene jan wis marem ya sini mak ya suwun cerit